alhamdulillah. Iya. Bengi iki awake dhewe, bengi iki adhe sowan endi? Ora dieling-eling. Oh iya. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing padukuhan Ngrandu Kuning, Kalurahan Selang, Kapanipun Wonosari, Kabupaten Gunung Kidul. Oh ngono. Iya. Wonten ing bengi iki acarane utawa dalam rangkane ya kuwi bersih dusun Randu Kuning 1, 2 lan 3. Oh ngono. Iya. Randu Kuning 1, Randu Kuning 2 lan Randu Kuning 3. Wontene bengi iki nimbali awake dhewe ning kene kapurih nyentikani lan mituhu apa kang dadi dawuhe para warga ing padukuhan Randu Kuning 1 tekan 3. Awake dhewe ditimbali mrene supayane caos panglipur ana ngersaning para warga. Lan ya saurunge awake dhewe uruk salam kula nuwun nderek gladi wanuh ning papan bumi kene. Iya. Awake dhewe cerak-cerak saka katongan nglipar kono. Lah kok cerak-cerak? Biasane ado-ado, gandeng cerak ya cerak-cerak. Ora sido ado-ado saka ngendi ngono ora. Oh ngono ya. Wontene awake dhewe ya melu mangayu bagya sartane melu nyengkuyung pahargyan utawa adat upacara adat bersih dusun Randu Kuning 1, 2 lan 3. Awake dhewe melu mangayu bagya lan melu ndongakne. Di jurung pamuji muga-muga sawise nganakake upacara adat bersih dusun iki ana ing padukuhan Randu Kuning 1, 2 lan 3 iki mau muga-muga isa tansah ngrembaka kabeh guyub rukun mansinamatan daya dinayan manunggal tetunggalan dadi siji bandol ngrompol gotong royong gugur gunung tandang karya kabeh muga-muga para warga ing padukuhan Randu Kuning 1, 2 lan 3 kompak. Amin. Lan muga-muga sak bubare nganake upacara adat bersih dusun iki mau para warga sing mapan para tani sing mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukun 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah hasile apik. Amin. Sing dadi pegawe ya muga enggal tambah sansaya kuncara njayeng bawana saya sukses mundhak derajat mundhak pangkate mundhak bayare. Oh ngono ya. Nek mundhak bayare iki wis genah. Engko dienggo donasi ning acara rasul bersih dusun ngene iki wis genah kaleksanan. Wong nanggap dhewe iki pira to jan. Wah kuwi kaya ngono senengane ora apa ya. Ya ora. Ning ya alhamdulillah iki wingi di matur nuwun kulo ya njuk ngapura aku malah ora kepenak jane. Lah kepiye goleki selaku manut aku Pak Panitia. Iya. Donge lak ora saiki. Ya koyoke ora saiki donge. Aku lali soalé. Iya. Aku lali wong sing nyatet pas kae aku wagi turu. Pak Panitia, bapak-bapak panitia rawuh ning nggon aku. Ning alhamdulillah mengiki wis kaleksanan. Nganake upacara adat bersih dusun iki ya muga-muga bengi iki kanthi lakon Sri Boyong ing pengajap pamrih supayane Iwang Dewi Sri lan Sadono tumedhak ning bumi Randu Kuning kene wekasan iso semulur nggone ngayomi para warga. Amin. Lan munggahe ana ing Kalurahan Selang. Iya ngono, Mas. Iya. Bengi iki sing padha bebakulan ya muga-muga laris kabeh, payu kabeh dagangane. Amin. Entek. Ya alhamdulillah bengi iki wis kaleksanan ya. Najan to ki donge ya tanggal iki ora selo. Donge tanggal iki selo. Ning alhamdulillah iso nyentikani dawuhe para warga saka padukuhan Ngrandu Kuning. Iya.
Wis alhamdulillah ya wis. Apa warga ngrandu kuning kene ora mutangake adhewe ya ora rumangsa kepotangan ya sing penting kabeh ya wis kelakon kanthi apik pengajape wiwit purwa madya lan busanane kabeh slamet rahayu amin niring sambikala adoh saka rubeda amin ya gawe dhewe aturke sederek-sederek panitia Pak Duko Randu Kuning siji jenenge Pak Wagiman Bapak Duko Randu Kuning loro Pak Suwanti Pak Duko Joko Susilo Pak Duko Randu Kuning telu matur nuwun iya bengi iki nimbali awake dhewe ning kene banjur ketua panitia jenenge Pak Supriyadi SH sekretaris Pak Mulyadi matur nuwun Bendahara Paryanti Ikrar Kenduri Pak Tawarto terus iki ana seksi kegiatane matur nuwun Bapak Ibu Lembaga Dusun Serandu Kuning kegiatan bersih dusun ini didanai dari satu warga masyarakat Serandu Kuning ya kedua warga Randu Kuning yang berada di perantauan ngono ya ketiga dari para anggota dewan ngono ya ana Pak penjane Bapak Haji Sugito Mbak penjane Bapak Imam Taufik Bu Yulinda Dwi Nur Respati SE Mas Rian Eko Wibowo Pak Haji Suharno SE ngono ya uga ana saka Bank BDG Gunung Kidul uga saka pemerintah Kalurahan Selang iya iya iki tanggal pira ngono awake dhewe ya insyaallah sowan ning Kelurahan Selang. Ngono iya. Ya ming cedhak karo kene. Iya Mas ya. Dadi ya kabeh. Dadi uga saka warga Randu Kuning sing mapan ning perantauan ya nyengkuyung mestine. Ora ngono iya. Iki bengi iki tamu undangane ya ngaturke sugeng rawuh nang ngersane para lenggah ning antarane Bapak Lurah Kalurahan Selang Pak Wardoyo mau sore wis methuki aku sak pamong Kalurahan Selang rawuh bengi iki Bapak Babin Salan Babin Kantip Mas rawuh Bapak Kapolsek Wonosari uga rawuh anggota dewan ugi rawuh oh ya ya sing kae mau ngaturke panuwun Bamuskal Selang uga rawuh. Ngono iya. Alhamdulillah bengi iki gayeng regeng kahanane nyenengake ya. Dasare papane jembar bawira. Dadi mayang iki kepenak ya. Penonton semono mbane. Monggo ora ana sing marep mungkur. Nah iya, nek marep mungkur sing arep didelok apa? Iya. Mulane kuwi sapa-sapa karo ngersane para warga Randu Kuning 1 2 lan 3 sing ana ing Selang Wonosari uga sapa-sapa kanggo pemirsa YouTube uga warga ngunut jeruk legi sing padha lagi nobar ning omah ki ning omah padha nobar iki doan ki yo sing lewat WA mau WA saka Mas Daliman Mas kirim salam nggo kanca depan terminal juragane Ultrasilen Ragil Bos Radmin Gleng wonjih siap terus iki saka Pak Dukuh Maryoto uga bengi iki rawuh mirsani nang kene njaluk podang kuning oh iya uga salam-salam kanggo sedulur ngelebak Pak Yoto Mbah Tawar dan kawan-kawan yang selalu live Yusuf matur sembah nuwun ya pancen ya alhamdulillah bengi iki ya antusiase luar biasa ya mulane kuwi iki ana pamundutan apa diwaca ya sugeng dalu Mazda mugi tansah pinaringan kesehatan amin nyuwun pepiling ingkang nembang Mbak Mega transfer 200 saking Pak Haji Lukito Jakarta. Nggih.
Sugeng dalu Masda mugi pinaringan sehat lancar. Amin. Ki sing keloro ya saking Ude Kamping Maramulya Pak Mulyanto Daraman RT 2 Sri Martani Biyungan Bantul. Nyapakenake ko gule tongseng siap antar. Oh ngono ya. Pamundutan meneh layang. Dari Pak Senen Lesehan 2 Kembar depan Polres minta lagu Gubuk Asmara. Oh ngono. Oh ya. Bengi iki dikancani karo penjerane Mbah Waloya karo Bu Suhin. Ya. Koyoke. Kok nganggo koyoke. Ya tenan koyoke ya. Tak aturane supaya munggah panggung ya. Dimetarami wae Mas. Duruk. Kula nuwun Mas Yusuf. Monggo kula ya dhayoh teng mriki. Oh, padha tene le wong mecruk. Ha iya. Ya wis padha-padha le kula nuwun nang kene, Mbak. Ha nggih. Kula nuwun Masda. Nggih, kula nuwun ya. Gantenge iki lho. Ngece. Kae. Oh, iki to iya. Oh, berarti aku sing kepedean nek. Gantenge kok klambine ganteng ya wonge apa bocahe. Nyen ngapunten sowan radi telat. Lah nelat piye to? Geblasok-blasok niku ngayale polung ya randu kuning ki cetha kene iki alamate lho. Tekan ngendi lah? Tekan Semanu iki lho. Hah? Sejarah iki dawa nek tak kandhake ning kene iki jane saru. Lho saru pripun wong ning kene ditimbali kok. Lah aku kira numpak bis ke Wonosari. Aku takon ngedunke Bali Arjo. Lah kok iso tekan Semanu? Aku ki ndelalah jejer wong ngemiki bocah. Lah wong jejer kepiki bocah kok iso gebablasen ki lho. Lah wong bocah iki dimiki iki ora gelem nangis wae. Lah kok mbokne iki muni ngene, "Ayo gelem mimik ora. Nek ora gelem tak neke Pak D iki lho." Aku ya aku. Terus piye bareng ditawani ngono kuwi piye? Lah ya tak tunggu muga-muga ora gelem nganti tekan Semanu. Bareng tekan Semanu ki kelakep bocahe gelem to. Gelem, Lah aku getun ya sampean. denger nang Semanu kae delalah ya ana bis liwat. Oh, kebablasan terus nyang Baliarjo kuwi. Ya numpak bis rene iki ya delalah ya nasib lagi elek. Ya jejer wong ngemiki bocah meneh aku kene iki. Awakku kok dadi kaya ngene. Lah kok mbokne sing ngemiki iki mangan antimu telu to ketok iki. Ngantuk dengklak-dengkluk anake nangis njaluk mimi. Oh. Tangane ya grageh-grageh lah kok ndrasku sang dicekel ngono ki cek ngono. Terus piye? Aku ya manut wae wong jenenge aku ya ngantuk to. Oh. Aku bareng Dadi gelem. mbangane jajan aku ya ngono to. Oh, mbangane jajan. Apa nang omah ki kurang aku nyepaki? Bareng tekan terminal Wonosari aku kira jejer kiwane. Wah, aku medun ki terus sing gendong bocah. "Hei, ora tanggung jawab." "Maaf, Bu, maaf." Aku ngawur wae. "Ayo, sing tengen sisan." Wah, parah ya aku. Terus piye? Oh, ya kene aku ki wong tuwa duwe aturan kok karo wong kurang jarak. Lah mbok ya dikandani. Wah, Nek neng bis kira tidak boleh mengeluarkan anggota badan ngono to. Wis tak omongi kok ngono kuwi aku terus ngerokok kedul-kedul kae lho kok muni ngene. Pak, niki ampun ngerokok, Pak. Niki lho anak kula sing cilik niki ora kuat kukuse. Oh nggih aku. Lah kok le nganggo rok ki rada cincing-cincing ndak bisa. Terus aku, Bu, le nganggo rok ki rada rapet. Nek kula mendhap napa mboten napa-napa. Anak kula sing cilik niki lho aku ki. Sampeyan apa bawa anak? Lah aku nggawa putu. Putune sapa? Wong lunga ya mung ijen kok. Ora saya alasan le telat tekan kene. Oh, senengane. Wah, wingi
rada renggang sithik kula kalih sampean dhewe ya Masda. Dhewe ya pripun? dhewe. Wah. Napa? Nang Magelang kayak iki Heeh. Semampir. Heeh Semampir niku wingi daerah mambengi. Oh nggih wonten rencangipun. Rongkop ki ana desa Semampir. Oh Semampir. Heeh, karang desa ki neka-neka lho. Lah iya ana sing jenenge Ana sing nek kene kono sing jenenge Desa Kacep. ana desa kok kacep. Lah Kajar ki ora kacep. Oh lah iya. Nek Yojo kono ya ana sing desa ora tau nang omah. Pundi? Kuncen. Kak kuncen. Lah nek kuncene apa mesti lunga? Kuncen ki iso ndelik mergo diuyak rentenir iso. Bareng tenan lho Pak Wardi tenan. Gunung Kidul ki ana desa sing suwek. Ngendi? Apa wi? Regedek Eneng jalur ngidul kae desa sing nanggung ya. apa? Nek mentel. Oh, mentel. Nek gede? Nek gede ya Nek gede dolan mentol. dhewe. Oh lah iya. Ah iya. Kayak gue nek cilik mau jerit wong kulone kae. Ora liyane. Raneng. Oh lah ya kayak mula kok ya. Lah ya mula to mula. Sing Ngaturaken kula nuwun Pak Ne. Iya, Nggih. Nduk, Nggih. Cahayu. Wonten ngersanipun para warga ing Randu Kuning. Wah, aku jane kesel ngantuk aja tekne butuh duit ngono jan. Kok jenengan ya ngono, kewajiban kok ya, Mbah. Niki ngawontenaken tasakuran merti dusun. Lah ya Nggih. rasul. Ayo rasul. Rasul. Ra ki rapat, sul ki usul. Ket biyen nek kuwi. Nah iya dadi rapat terus do usul. Lah iya. Dalange sapa? Dalange sapa? Dalange anu Mas Yusuf, Masda. Nah ya dagelane sapa? Dagelane sapa? Suhin wis sing miring ngono bareng. Miring apane? Tegese iki regane ngono lho. Iki sing ngragati iki disengkuyung karo peranto-peranto. Oh lah nggih, iki mau disebut disebut. Tak keke nggon kertas lho Pak Lah nih. iya Mas, wah tasmu apike pol. Mongko urung sah iki ya. Auruk. Wong sampean ya le blonjo ya kurang-kurang wae. Wah, kurang kepiye nek wis sesasi ki diblonjo 170 ki kurang apik kepiye. Dadi bojoku ki bebas, tak bebaske golek sandrampangan dhewe wis ora. Malah ora kebebanan kok jenengan. Sembrono. Ono tenan ngono kok sembrono. Lah iya nek jenenge wong bobojokan aku kon golek sandang pangan dhewe, kowe urip kok nggo seneng dhewe ki lho jenenge ngopo kuwi? Lah seneng ya dhewe seneng wong akeh ki malah ngragati. Lah nek kowe bojomu lho Lek. Lah iya Kang. Ono karo bojone kok elik iki. Ben ketok mesra ngono lho, mosok sayang-sayangan. Mesra apa 32 tahun ra anak-anak blas kok mesra. Awang sampean ora tau budidaya. Ya Wah. carane sing kreatif. Kreatif apa angger turu ambune iku lenga putih remason. Kowe kene ku tempeli koyok angger tak balik gegere le ora. Wah kelakepan kebul. Lah aku ki turu karo bojoku ala-alae ngeloni apotek aku apa ya umum. Wis ngungkuli rumah sakit ngono. Yo rumangsane awake dhewe iki wis tuwa. Lah iya. Ora iso Nggih. tukar padu. Nggih. Tuwa ya Nek ben. turu ya do dhewe-dhewe, merem do dhewe-dhewe ngono lho. Lah iya, Ora sok muring-muring ngono kuwi. Nek wis Anggere turu. aku turu sedilit ngono. Yang. Entah aku sayang kok. Aku le ngundang yang ora mergo kepiye-kepiye. Lah ngopo? Lali jenengmu aku. Wis karo bojo kate lali lho. Nggih. Dalu menika dipun Sengkuyung sengkuyung dipun Pokoknya diayani, diragati. Diragati. Bane repot. Setunggal panjenenganipun Bapak. Kok iki iso maca ora to jane? Ora nek kita sedher. Oh, ndene kok ngaku nom. Oh, maca kok ngono wae dadak. Sing ngaku nom ki ya sapa? Wong aku Maca wis mu- tuwa lho sampean. Bukne, ki men ketok enom wedak ana nganggo kencur ngono. Ngono ya wedakan kencur. Men ketok nek pisik mabuk kencur napa piye? Genah beruwet ngene kok. Perantik puna to. Menika ingkang biayai Nggih. panjenenganipun Bapak Sudiono. Oh nggih. Lajeng kaping kalih Bapak Petrus sinten Pak nih? Lah ya Bu Suharjono. Lajeng 3 Bapak Sutresno. Nggih. Matur Matur nuwun. sembah nuwun awit pambiyantunipun. Lah iki cateringnya dhewe-dhewe lho Pak nih. Iki
Oh, catering apa? Iki. Wo, iki pokoke kasarane konsumsine, iki warga ing Randukuning kabeh padha nyengkuyung. Waduh, nyuwun tepuk tanganipun. Plok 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 plok. Jadi aja manut-manut to ya. Ayo dikon kaya Tepuk tangan ya sida tepuk tangan. Wah, aku ki akon putuku ngantek tak jiwit ora gelem angkat. Terus amplop iki dhewe lho Pakne. Iya iki men tulisane dinunut kene ning ana pamundut Nggih, pamundutan laga. Ya engko nek sing iso dipinangkani nek sing ora iso nyuwun pangapunten diganti sing luwih larang katimbang lagu sing dipundhut ki mau sebab lagu ki pirang-pirang lagu ki saiki nek ora kleru jumlah lagu ki ana 273.000. Sampeyan ling ngendi ka alon-alon. Iki mawar biru. Nggih, lajeng Terus pamer bojo. bojo kok dipamer-pamerke. Pamer liyane ra duwe. Lajeng menika wonten kalung emas. Menika katur wonten ngarsanipun Bapak Suwandi. Lajeng Bapak sapa iki? Lampu. Sutanto, lajeng Bapak Sumar. Oh iki. Yalah, Sumarto. Sapa? Nggih. Bapak Sumarno. Heeh. Sumarno napa Sumarto? Alah ndene kok mau. Sekawan Bapak Sudarwanto. Wah, nggih. Saking RSUD. Wah, saking RSUD Nggih. Wonosari Gunung Nggih. Kidul. Oh, kok kono ki ana UGD. Kowe ngerti singkatane UGD? Unit gawat darurat. Lah, Mula jenenge UGD. Usahakno garapen dhisik wis sing leko-leko. dadi ngono kuwi. Oh iya, to, bener, usahakno garapen dhisik. Dadi ora entuk Ora entuk nganti keri engko. ngono. Mula jujuk UGD. Mula nek pasien teko ke langsung koneng UGD ya, Mbah. Lah nggih, men iya, digarap dhisik. Oh, iya. Masalahe ngono kuwi. Mangke sedaya pamundutan badhe pun sendikani sauger. Iki sauger lho dengan catatan kanca-kanca saged kalian saged pun iringi gongso. Ingkang Nggih. dereng saged mboten teges nglewakaken dawuh. Mboten. Ki Mbah Jaya Maya mundhut lagu. Lagune Joko Mlarat. Oh. Lah iki engko dipinangkani nek iso nek ora diganti Duda Sugih. Ora diciptakane sapa kuwi lagu kuwi? Lah ya mbuh wis pokoke ngono kuwi kok. Menika ingkang ngersakaken lagon menika panjenenganipun Bapak Supriyanto saking RSUD Wonosari. Nggih. Kanthi Tehno Tresno. bebungah. Nah, matur sembah nuwun. Pira? Iki mau pira iki Pak nih? Lah kok 70 ya. Ijone padha rumah sare iki mau 50 ngono ya. Pak sapa Pak Supriyanto? Pak niki kleru 20-an, Pak. Lah kleru piye ta ora kleru lah. dasare pancen semono kuwi. Iki ndarani 50 lho. Sing ngomong sapa? Iki kleru padha ijone. Niki klentu 20-an, Pak. Ya. Ini, balik ini. Balik. Mboten Dik Pak niki men guyon Namung mawon guyon. kok tambah itu. Karo penjenengane dirawis kok Jakarta iki akeh banget. Nggih, Ono kathah. Marut Bani, ono Mas Prapto. Ngaten. Pokoke komplit rawuh rene lha iki wis ngendika karo aku mau. Piye? Kowe tenan, anggere mundhake lucu kok tak sawer. Paling ora 500. Wih, Kuwi Pak sampean- Prapto, Heeh. kayak terus Mas Rusbani, sing lucu ndol. Nek ora aku ora undang ndol. Apa sampean ki bendal? Ora sing bendal apane? Ya eneng lah pokoke ngono wis terus. Lamping. Ngono kok bendal. Lah nek bendol ki yo ndas. Apa moto kok bendol kowe manah. Iya, iya. Ukur tunake bendal kok ora dadi karepe. Lah wong aku sak suwene dadi bojomu rong tau ngerti bendolamu. Tak olah ale ndi ta sing bendol ki. Saya suwe, saya saru lho suhin ki. Ora jare ndas ya ta. Sirah lah rumah saku sampean ki ya ora bendol wong lincip ya ta. Oh lah ra ngono. Padake slumbat. Nggih, Mbok Singa. Mbok Cuma Mbok Masda, Singa. Masda nggih, Mbak Masda iki ora ngerti nggih. Niki enten pamundhut napa dicocoke kalih mriki mbok menawa padha mengko terus sisan dipinangkani Oh, ketimbang nggih. bola-bali. Heeh, Kalih matur nuwun wonten ngarsanipun ingkang sampun biyantu. Nggih. Didongake sing merantau iki pokoke lancar rezekine, panjang Amin. umure, sehat Amin. selalu. Amin ya Amin. rabbal alamin. Nah, niki saking Karangtengah Kota Nggih. Tangerang nyuwun gending kangen nggih transfer 100.000. Sing iki wae didhisikke mawon Mbah, pepeling niki wae. Oh Mbah. nggih, pepeling dipinangkani. Nah, jenengan kalih. Mbok disuwin. Oh nggih. Ayo, Nduk. Ndi mau? Ayo. Aku neng kene lho ya ene kok. Piye Lamun. Pak Ne?
Lengku nukoke bakal ya kebeneran tenan. Ora lah nendi le Tumbas. Ya neng awul-awul mengkilan iki jane. Oh jenenge ngragati bojo kok ngowel. Nah kurang kepiye nek wis meter 14.000 iki kurang wis. Sekeh toko tak leboni kok entek-entekane gur kon nonton kahanan iki ngopo? Deleki. Oh blonjo kok ndeleki. Nonton sing apik engko nek di duit gak girono ora usah golek kek terus ngono. Jenenge ndeleki. Oh tak ngono. Ya, bawani dandang gula. Ayo. Rukun Islam. Lho, saya sepuh suarane saya apik. Wah, ning nek karo wong liya nek karo aku ya sengak. Masmu, aku kurang sayang piye to? Angger esuk sampean urung wayahe tangis tak raupi. Apa to raupi apa? Banyu gula. Ben ketok manis. Kruya semut. Wis esuk tangi urung wis diraupi, kadang-kadang kopi, kadang-kadang wedang teh, kadang-kadang banyu putih. Urung tahu aku dirapuhi susu bendera apa ngono. Kon masker iki. Kang lima puniki. Aja ngomongke masker. Lah ngopo? Kelingan zaman corona wingi aku. Lah piye, Sampeyan Mbak? nang dinding nggo masker. Sinden-sinden iki do lipenan nganggo masker ngene to. Heeh. Angger kemedunen diunggahke, angger munggah kemedunen bareng dibukake sak rayu abuang kabeh. Ha iya. Katindakno mring para sasama. Ayo Mbak, sing lucu ben entuk 500. Nah iya aku tak usahake iki buat tenan. Iki marak kek melu bawa. Iya, ayo Ndal. Ayo Dal. Kok melu-melu ndrol to. Ya ora apa-apa. Iki panggilan kesayangan kok. Wah, ya ngenyek kok ana pane kok. Ya ora. Ngundang ya Gus ngono apa. Gus apa? Kok nek digus-gus nyacai bantal. Anggapmu tikus lho piye. Ning buntut tikus iki karo buntut jaran malah dawa buntut tikus. Jare sapa? Lha buntut tikus ya seklangstrah lemah lek buntut jaran ora kok lemu aneh. Oh iya. Kok kober-kobere nyawang buntut iki. Biasa. Ha iya. Kowe apa to? Lha mbok buaguse kaya ngapa? Lha mbok sugih kaya ngapa? Wis tau ngrasake uyuh tikus. Lah kepiye? Gula ning gudang. Heeh. Tikus pirang-pirang nguyuh nek kono iki sampean ngombe wadang legi ora? Heeh. Lah ngombe uyuh tikus padha wae kok. Mulakno aku jenenge gawe wedange sida ya kleru. Oh iya. Lah iki karepmu kepiye ta? Lah ngapa lek Ana jenenge wedang kok malah rasane dadi asin. mulai nulisi nggon toples digulane Bu, kuwi nggon toples. Lah iki ya apa to iki? Iki ku ditulisi. Iki gula apa kok tulisi uyah. Lah iki ngapa kok tulisi uyah? Merah dirubung semut. Iya. Semute kon maca. Lah iya, Mbak. Aja padha ditinggalke. Guyu ah, Mas. Buat. Anyar. Iki saingamu. Saingan piye? Lah iki kan ali-aline Mas kabeh. Wis tau nganyang timun nang pasar ki pamer ali-ali. Niki pinten, Bu? Lah sing dodol timun ra gelem kalah wong untune Mas. Ha iya. Niki sangat. Lah Mas Ipong saiki Mas lho untune. Ngati-ati lho Mas. Sesuk nek upamane delalae lelungan ampun guyu. Iso disebrut cop. Aku mengelekke nek untu Mas nek semaput aja sak nggon-nggon. Aku jane muni ngono. Wis iso dicethek wong. Ayo karang sugih kok ya. Semaput mangap plenorno ana nak jabat. Monggo nganggo tang. Ayo Pak nih. Gentesan. Rukun Islam puniku. Rukun. Aku gak ngerti kon bawa ki langsung serambur ngerti aku. Rukune
sing asmane Mas Rosbani. sing Ki piyaying lipar ning Jakarta. Wih. Wae biyen dhek nom brungose kaya Gatut Kaca. Dadi kuandel to. Heeh, lha wis tau ning kono aku ndi walu ya ngono. Wong isih ning jaba kuwi brengose tekan pawon kok iki. Ora banget. Jare kancane sampean wiwit cilik ke. Wah, tenan aku karo Mas Rosbani iki kenal aku iki aku isih kere nganti saiki melarat iki ya saiki. Kaloro iku salat dene kangka telu Lah kok tidak ngundung klok lah larase ndek ya di Ramadan nindakno poso kebat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna Gong Mas gong rasa diabani ora ya kono kan rak ya digongi main lagake men kaya guru nganti kaya Allah rasa do mungkir iki muridku kabeh nah sampeyan iki lho sing ngajari bunang sing ngajari nyaron sing ngajari kendang sing ngegong sapa oh lah sapa ya sing latih masa aku lah kene kok sampeyan kena dadi guru kok kalah karo murite kok kalah karo murite sing paling dendeng iki lho Ki lah napa kan aku muni ngene dheke pas ngegong dheke nganggo geng-geng siji aku muni ngabani 5 malah meneng dheke ndarani nyetot balan dheke muni nutuk 6 geng-geng aku rak muni siji-siji nganggo jempol siji malah terus ke ndarani bagus iki monggo dicaosi mangga Mas Gimbal dikurke Mas anu Mbak sampun dipun pinangkani Mas
Premut dateng kita sami mugi tansah saged kalian Gusti Amin, Maha Agung nggih. sampah pinaringan barokah. Amin ya rabbal alamin. Apa ya? Embuh. Arep bahan Iki lho, Mbok nopo Rene iki? lho. Men Mendekat lucu sini. bahwa lo ya. Jare tau ning Jakarta. Kerep ning Jakarta wae. Heeh. Lah, Aku ning Jakarta gara-gara sedulure Suhin ki nyelakane awak. lah piye kok? Lah aku ki arep bodoke sirku ya klithik-klithik golek sangu ning Jakarta mampir ning ngene sedulure Suhin. Nggih. Dulurku ya sedulure sampeyan to. Guripe we Lah ya arep ipe jenenge sedulur kok. Wong seneng karo aku kok karo sedulurku ora arep senengi ngopo? cok diutangi angel banget dadi. Ah sampean ya beler kok. Wah, lah ana sing utang wis sabar kok sing mutangke ngonset. Ya ngendi ana Nopo sampean ki ngopo nang gone sedulurku? Wis sedina sewengi nang kono anggur esuk gur ditukokke bubur. Nang kono ki ya ora ana kopat tahu lho. Uduan terus ki ya ora ning wong godhok wedang gur glundung turu lan delalah gendrenge bocor wong kapok ora aku. Lah kok Pal. Napa Mas? Silih nandha kulon kono kuwi. Nggih. Aku bahasa Indonesia ya. Waduh, nggih aku ya. Lah belajar no. Lah aku ya terus nang kulone ke totok-totok. Pringisi aku. Permisi kok primisi. Oh iya. Permisi. Permisi sing metu wong wedok ayu. Karo kowe tikel ping 10 ayune. Terus ngopo? Anu Mbak, saya disuruh kakak saya suruh pinjem Anda. Terus Kakak saya mau naik sebentar saja. Lah aku ora nganti rampung lengku ngomong lho selat wapok selet. anak aku ya tak syukur-syukurke. Lah kok iso? Aku sampean ki le nembung ki ya kleru kok. Lah piye? Aku rak wis weling. Pakne sampean nek arep ning Jakarta latihan bahasa Indonesia sing bener. Lah ya wis. Kok sekon desa iki bahasa Indonesia sing pernah. Wis, Lah mone nembung apa? pinjem Anda. Anda kuwi Anda ki tangga ki lho karepe kakangku ki sampean ki arek dikongkon-kon pernah ke gendeng. Lah terus kon jileh ondo. Lah nek Anda bahasa Indonesia napa? Ondo ki tangga. tangga. Tangga ki wetengen kuwi to. Nek ora tetangga lek. Nek dodo apa? Dadah. Nah, nek Anda ya Anda, ngeyel banget kayak kowe. Nek ana ya ada, lah nek Anda ya Anda lah. Ya wong ngeyel. Wong ki ora iso bahasa Indonesia malah ngamplengi aku. Syukur no. Lah aku ya lewat nang ngarep wong ngono karo mrun. Lah kok nang cah nom-nom ngono kuwi wong Jakarta kuwi. Lah kok muni aku ngerti terus ngapain di? Aku terus Senen Legi le aku ya ngono. Darane iki sampean ki nantang kok ya. Ngapain, De? Ngono takon. Ngopo, De? Ngono tegese ora ngapain. Oh. Krungu ki. Ngapain, De? Aku Ngapain, De? Ngono Senen takon Legi. kae iki. Kok terus Senen Legi. Mas aku ngapain? Terane ngapain toh? Tuas aku wangsulan Senen Legi le aku. Padha lan jenenge wong rada budhek ya kaya tanggaku kae. Tangane sampean budhek. Nonton sapi maneh gedhe saka pasar ki perunane iki lungguh nang ngempen ngono. Tumbasan pinten Pakde? Ora udan kok kon nggo payung to, Nok. Lah kok sing bocah ki ya mangsuli, wah murah tenan. Lah padha budheke bocah ki aku. Iya. Nggih. Nggih. Napa melih? Niki mau saking pundi? Enjing RSUD. RSUD apa lagi? Heeh. Niku jenengan ajeng nyaosi napa? Ora nyaos apa-apa nek aku nganti deduan. Niki rak sing dikersake beberapa buah lagu. Oh, iya. Monggo menika saking kanca-kanca namung gongso. Nggih. Komplit mboten kok ngagem kibet. Nah. Nggih, Nggih. kula pangapunten Pak Supriyanto ingkang pundi gandeng menika lelagon menika mboten kalebet gongso, Nggih. menika kedang nggih kibet. Ibet. Oh, kibet. Nyuwun pangapunten gandeng menika klasik wontenipun gongso. Menawi keparang badhe pun gantos ingkang langkung awis reginipun. Apa? Apa, Mbah? Lah iki mau ora 70 ki werna 3. Iki arep tak ganti 70 untuk sak tembang sing regane larang. Apa? Caosi napa? Ya sing kira-kira memper awake dhewe ya iso. Ora ngaten. Karo Pak Jaya mau ya
ngersake Joko Mlarat. Nek iso ya dipinakani gene ora iso wis kebacut dhuwit nek kene mbok ya wis men ya. Adik kok kebangetan jenengan kira. Lah yen jenenge mlebu rene iki wis nastalipati dhuwit ra kena jaluk bali. Lah iya, iki mongko gongsone komplit. Lah iya. Jeruk Garut ya ana. Jambu alas ya ana kene iki. Wah. Lho kandhani kok piye Jal? Wiyagane titis-titis. Kandhani. Kok titis-titis. Tegese iki nuthuk ora tau meleset. Monggo Ca menika dipun Lagune apa? pilih antarane jambu alas kalian jeruk Garut. Nah monggo niku Nggih. jenengan. Jeruk Garut ya. Iya. Sapa tak mau? Sapa ke mau? Bocah kemantil mbok ya wis. Ya. Ya Ca ya. Kecil maya kunaon antara kecil legong ngita brenget-brengut cemberut memang kenapa aduh agak cicing bae to naon-naon Jeruk Garut yang ini asam rasanya gaji jantung kunaon terus ke Bandung berangkat berengut ceperut ayam sebana abdi teh pada di jandu ayo le koyon sangat koneng yang bilang siapa Ulam-ulam akan berlaga bilon ngatu kumah ngatu neng ngatu bagaimana Abdi alim jandu alim di Malah jeruk Garut adunan manis rasanya kecil maya kunaon teras kecil lekon neta berengut-berengut cemberut nimang kenapa aduh agang cicing bae to naon-naon yang ini asam rasanya gaji jantung kunaon terus ke Bandung kita bengat-bengut cemberut ayo sebabna abdi teh pada di jandu
cicing ngolah candeng ayak kucing makane reteng Penitiku kacar Pak Nih Monti. ngene kowe iki nek ndeleh peniti ya sing ati-ati aku wingi lungguh bokongku raja raji mergo kursi kebak dom. Ya Awas syukur penek ngenengi saking loro dene. lho kowe arep cilik kae. Kene ora. Ora mau salaman karo piyayi-piyayi kene kok saiki sampean digelar iki apa? Wah, aku ki bareng tuwa digelar RM. Raden Mas Apa? Waluya. Remukan menungso. Mulakno lemaku wis gruyah-gruyu. Wah, wong tuwa Lah, ki iya. malah saya akeh sandrangane mula do eling tak omongi. Kok kasandangane pripun ta? Wis to eling ngono. Bayi precet lahir iki ora nganggo apa-apa. Oh lah Ah, ah. nggih. Terus nganggo grita. Bareng nganggo grita terus nganggo klambi karo celana. Wis tuwa ana sing sarungan, ana sing nganggo celana isih nganggo rompi. Wih. Saya tuwa meneh nganggo kopiah isih ditambah kacamata. Saya tuwa meneh ana sing nganggo teken. Nah, mula delingo sok suwe-suwe gek kabeh iki dilungsat. Wah ya ora dilungsat. Lah ya jaman saiki jenenge jantung wis dinggoni ali-ali ya Pak Nih. Wah, wong ki jenenge ring jantung kok. Utarani ali-ali. Ring kira ya ali-ali. Aja ngomongke lelara to. Lho sampean dhewe ngono kok ya mau. Lelara keneng sing padang banget. Apa, Mbah? Disenteri. Desentri. Kok disentri? Desentri menika. Ana sing Iya. lelara ki nek pisan ya dadi lelara nek pindho malah halian. Napa? Apa? Ginjal. Ginjal. Nek pisan. Nek pindho rak ginjal ora. Ginjal. Iya. Oh, sumuk banget iki Pak Nih. Wah, lah ya kuwi mergane apa kok sumuk? Mergane panas. Lah iya, panas mergane apa? Mergane kira nyawang apa? Arep ngelapi kowe kuwi lho. Nyolon arek nglapi ki lho. Wah, jan kowe iki senengane niki nek bojo nggih setya ngeten iki. Endi praimu ndi? Oh, bojone nek kira apa raine dolan rono rak dadi siji. Wah, jan bojo ki ana bathuk kok kaya ngene ndah atos Keringete mili tekan nggon irung. Meneng wae. Lah mek-mekan lho sampean ki. Ora nek jane muring-muring meneng wae. Mau aku lak jagong neng rongkop ngono aku ketemu Mbah Joni. Oh nggih. Engko bengi titip apa mbok dimusuhin. Lah iya. Ha iya. Iki kur padake pit kok dititipke anggeran. Bocok titip-titipke. Iki lho gek mirine janggut, Ayo. terus nang gulu. Ki ngopo? Kok ora gelem ngeretek meng banyu wis. Mandek tekan gulu. Iya. Dan mijirane aku dadi banyu ngono bablas aku lha. Lah tujune ora dadi banyu. Tenan kok seneng wah wis. Nggih, menika sampun dipinangkani Nggih. ketang setunggal Nggih. lelaken. Kalian Pak Jaya, endi Mbak Jaya lho. Ngapunten nggih engko nek ora iso itu tak balekke dipotong 15 ora apa-apa ya. Ongkos kirim. Aku tanggung jawab. Niki enten pamundutan wong nggih. Napa, Mbah? Nemake nek enten wektale nek mboten ki mboten napa-napa. Nggih. Ana Aku kah banget wae le Kok iki nang pramen ketoprak lha aku yo batin Wah, lha niki wayangan kok kon ketoprakan barang berarti ragate beda. Iya, iya. Ya ora apa-apa. Nah. Lah niku enten pamundutan lagen, lagu mboten. Lah wonten. Lah nek niku ge dipinangkani gek mengke kula pramene nggo nutup napa pripun. Oh, kok nggo nutup piye to? Ya sayo pramen ketok ora cocok. Lah Ora iki. kok dapuk dadi sapa Pak Nih? Ki mau ana podang kuning. Oh ngoten. Heeh, saka Pak Duka njelok. Nah, Njaluk podang kuning. Nah. Men dipinangkani sapa? Monggo. Derek mawon. Saka kono wae sik. Kono wae. Nggih saking mrika. Saka kono dhisik. Nggih. Oh, nggih. Ayo, Wah. Dik sinten? Jan ngono sinden kok. Wah, Ngapa? jan nek ngene iki rumah saku, jan aku krasa nek leku lahir biyen ki kemeruputen. Dadi sampean ki meneng-meneng ki batin ta? Ya, Batin wiwit saka kono tekan kene iki. malah coba to deloken wis to. Kekuranganku itu apa? Wala ya ora eneng ning rak ya nek sing jenenge wong omah-omah ki ya suwe-suwe ki ya duwe. Oh, dadi ngono ta. Iya. Dadi arep nganyarke. Ya. Ora kur selingan maksudku kira.
Bojo kok selingan. Selingan tegese kekancan ngono lho. Nah, aku ngerti watakmu kok. Ya syukur. Nggih. Iya. Ayo. Sendi. Sing do meneng wae ora guyu timbali. Ayo do ora guyu lho. Ana ora guyuke ngapet watuk lho. Wah, lah ning guyu kabeh. Sing anyar kae. Sing ndi? Iki. Iki apa iki? Anak ra iki ya kae. Oh iya. Iya tilotre. Dempul tak gendali taji percino mlayu diuyak asu telu enang. Ora usah dicethake ngon kuwi. Biasa wae. Lah pancen yo ngono lho. Lah nek yo biasane gur kok serampat asu telu ngono ora as ngono. Lah asune galak. Ndang tut cendela wae sapa sing besengut bakalan cepet tuwa nyang kali ngiseni kendi jeruk purut mambu endrok. Pamane ngono. Terus dempule klak-klak Cina gundul mbelet tekek sir gedul ceklek. Dempul tak etok gendali teci percino mlayu adiuya asu telu. Ya pancen japane ngono. Nah biar aku nyanyi iki ya ora nganti ngono ora tak cetak-cetakke. Nggih. Ayo. Enang epus tibane iki. Ya iplus ra apa-apa ya rak kuwi. Kene tak tulungi nduk, kene tak tulungi. Aku ki seneng tetulung apa wis tuwa. Ayo maju nduk. Ayo maju. Apal ro kendangane kimpul aku pisan. Lah. Saking amben dina melu. Heeh. Sok dikendangi. Kene nduk Cahayu. Nggih. Jeneng mung sapa piyayi kene supayane pirsa kabeh sapa ngerti sesuk kowe dikersake dhewe uyon-uyon apa wayangan apa ketoprakan. Ayo. Kurang dawa, Mbah. Wis tau kedawan kepidak-pidak. Ayo. Cih, wilujeng dalu. Nggih. Nami kula Yoga. Saking Klepu. Oh, saking ndi? Klepu. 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 Kupu ngono to. Oma kupu krung. Nggih. Klepu ya. Atur ninga Bapak Ibu warga ing Randu Kuning sekitarnya juga monggo menika Dena Yoga sawetawis tasih dereng gadah simah. Urung di bojo? Mbok bilih ngersakaken badhe pados pembantu rumah tangga. Weh mboten Pak, sumpah. Syukur. Syukur ora. Mulane kene. Syukur ora. Kula mung jupuk telu lho Pak, ora. Terangane sing kok kek aku ki hasil pencurian. Aku ki mung nyilih dadrum katut sak wedhuse mboten. Monggo Pak, pokoknya kula pasrahke jenengan. Monggo Pak nggih. Nggih, napa Pak? Napa Pak? Malah ngemut kupingku to. Ndangak Pak nih, ndangak. Saking dhuwure. Menek. Jenengan ajeng nembang dhewe. Waduh. Kowe perwakilan wae. Oke, ampun suwe setengah ndring kula lah cengeng aku lang ngene terus. Rumah tangku Mbah Walu ya aku wis dhuwur jebul Lah nggih, matur nuwun Pak Sugito. Wah ya. Dadah Pak Sugito. Iki sak asrama karo aku mbiyen. Gayane. Kono asrama polisi aku asrama yatim piatu. Tak arani dadi polisi. Wah lah tenah yo seneng banget. Waduh didikan. Lah nek iki sesuai karo amplope iki. Nyuwun lagu Sri Guning. Baik. Imbang ana katresnanku ketoprak Wonosewu. Kapolsek. Kok iso ketoprak? Oh senengane kok ya mblayok-blayok lho. Kaliyan menika pamrutan saking Bapak Kapolsek utawi Kapolsek Wonosari Guru Kidul Ngayogyakarta Adiningrat Indonesia. Terima kasih. Kanthi Cisno Tresno 2 juta. Lah kok kur tipis 2 juta? Lah duit saiki kan tipis-tipis nek kandel lak lawang jenenge. Ditung. Nggih. Lah kok ditak gedek-gedek ki lho. Lah kok nek sing diopadhabetke duite angkane ilang. Heeh, 500 tenan, Mbah. Wis 500 tenan. Wah,
Terima kasih, matur nuwun timbangane dadi rebutan. Aja sembrono to, Pakne. Kowe iki dhuwit sesuk nggo blonjo keneng kok. Iya. Tarane diolu tenan. Aja kaya putuku mare ndredeg aku. Lah Lah piye, ngopo? Mbah? Lah aku ki meng dolanan pas mangan salak to. Lah kulit anu isi salake tek tak pangan. Lah kok putuku ki melu mplek dulu lah mecicil putuku. Nah wong tua ki nek mulang bocah ki sing bener ngakaki contohe sing pernah. Iya. Monggo. Kene Mbak, amplop kene Mbak. Nyoh nek gur amplop lho mbok. Ah iya. Aku ki nek tanggung apa to wong aku ki jagong kowe tak amplopi kok. Lah kok ora kok amplopi? Weh tak akeh dilon kerdus. Lah men kita akeh napa? Ora ngono lah nek dipunjung rak 100 to. Heeh. Dipunjung ora tak pangan. Ben piye? Jagong ki tak gawa tak iseni duit 50 kok maneh. Wis dibalekke neh. Jagong wong 5 kancane do nggo tas karo dompet aku mbopong kerdus ki 5 ngono. Teneh mambu. Lagune apa ki mu? Podanggone. Ayo PDN KNG. Bawane. PDKN G. Apa kok nggo singkatan? Ayo kowe ora GTDKK. Apa wi? Gatel dikukur. Oh iki pencetus wong wedok cuek iki ya Mbah Waluyo iki ya. Lah apa? Lah disingkat-singkat. Lah iya. Mangga Nduk. Nadyan wujud temong beksi. Ora aku ket mau kok tak wis padake kok sendale lho. Ya ampun. Yen kula lah niki arek tak copot tanggal banget. Niki ra ampun semplok to niki. Oh, sing Lah, rusak ya semplok. Oh, Mas semplokan to. Sorry ya, Dap. Lah wong tak omongi to kec anyar mbiyen ki nek nganggo sandal ngati-ati. Wong lah wong jagong ki anggere mlaku ning dalan ku ora usah dienggo. Nah terus Engko nek arep tekan gone wong jagong kae gone sing wah agek dienggo. Lah kowe ngeyel kok. oh dadi men awet ki carane ngono kuwi to. Lah kok sampean ki ya ngono, dadi jagong ki ora usah nganggo klambi. Dadi nganggo ngono ya wis arep cedak. Lah nek aku ora apa-apa wong lanang ora nganggo klambi. Lah nek kowe ora nganggo klambi ora darani bakul plendrungan malah. Tenan mane ora nganggo? Bakul plendrungan iki gur kaosan ngono lho. Ora tegese nek sampean tenan mane ora nganggo. Wani wae. Nganggo apa? Ya nganggo jaket mau carane ora. Oh, kan orang nggo klambi ya, Mbak. Ayo nak. Ayo nak. Wah, dan bocah kok suarane. Oh, suaraku ya Pakne ya. Suaramu kok kaya ngene. Ming manuk wis iso naleni katresnan. Heeh. Apa to, Mbak? Iso muni mak ngerok. Lah nek cah paut ki arep cilik ki wis do dibrengos. Oh. Anggere ora. Lah ya ki kaya ngono kuwi terus kelingan lelagon anu apa ngbero loko kae lho. Ngerok-ngerok ngono kae lho. Babi. Montor cilik sing nunggang blenek linggesi siut ngadeg lenggat lenggut. Bumerang wedoke Pak Gede Jongar Babine jedar-jedir. Senggrok nek babi. Lah sing jedar apa? Sing jedere ya kowe wae no. Ayo Nduk ora. Halo. Aja ganggu mbok demu iki. Halus manis tur mrak ati. Manuke alus legi nyenengke. Manuk napa Pakne? Hutan wedang. Wos
apa mbahmu iki kelangan apa? Apa mbah? Duitku iki mau Piro? Ilang duit 150. Heeh. Tanggo tuku bensin 100. Heeh. Tanggo nyarutang 50. Oh pas entek ora sedolah. Ana duite pas kok bingung. Golek isi podang jenar goleki manuk sing rupane kuning. Iya. Ra entuk. Lah kok ora entuk? Takono ora percaya. Lah iya kok ora entuk? Manuk rupane kuning iki terus entuk manuk rupane apa? Coklat. Monggo ibu bunga. Ayo. Kaya lek ngajari kae. Gayane. Wah, aku wis tau ora gaya, aku ora payu ora sasi meneng wae aku. Wong ngajari ora digugu kok ngajari dipaido. Lah ngeyel tak ora sah nang sedel sik ngodhok malah nang sedel lah. Ora iso medun. Iba bunga henga tiku nyandeng bisa dadi tombo Pakne, Apa mbane? aku tukokno kae. Endi to? Kuwi lho. Wah, bojo sing-sing kok malah kleleken lho kowe. Ya ora kok njur kleleken piye ta? Kae dawa-dawa angel dipedhot. Kowe sesuk tak tukokke sing lincip ning ora ngenengi. Apa? Cendol. Cendol karep lincip-lincip ora nek wong ketelisipen cendol Oh iya ya. Watuk iki usume, Mbak. Lah iya apa kok ngono nembang. esuk awane ngomah wis ora grasan keluyuran hanggolek isih tak sayang mubang-mubang teranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi paneman jenengan liya kang tak sawang besok ning ngepang jangan tak ide saka katuwang sari ngoceh dheweke ngalih besok tak sumon mbak aja dan kuning agawe pikir hukum seret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen lakon dadi ora bakal atiku kegimangian si podang andukut hati kepanan ora merdu hatiku tan saya kukira kasanan Yeah.
Sarawi ngoceh matur nuwun. Ya, ini mohon perhatian yang dari Polsek harap segera dipenuhi permintaan karena ini kalau nggak dipenuhi ya nanti tidak penuh. Ya, ya ini lagunya ono imbang ngono katresnanku sama Sri Uning yang mana dulu? Oh iya, iya ini karena tadi sudah ngonek ya selintru. Iya dah, pokoknya kita harus kadang-kadang ya pakai bahasa Indonesia karena ini yang ragati yang dari Jakarta. Oh iya. Yang ragati. Yang kuyung ya. Oh iya. Iya. Jadi karena tadi udah selintru Mbak Waluyo. Iya. Nama ini lagunya nama ini. Jadi sekarang belok aja. Oh iya. Iya. Kalah karo si sapa Wisnu. Wisnu sayang karo aku lho. Oh iso. Tukoke pop mie loro iki. Mbak Suhin ya udah sama Wisnu aja. Ya kowe melu Wisnu kono. Apa Bima PN anu PN. Iki kira pakanane gampang kur cacahke kolonjono wae gelem. Sembrono. Iya. Ije monggo. Karo sapa? Monggo sinten iki pun kersakaken. Heeh, Mbak Suhin genti sing milih. Coba. Ayo wehin. Amne sing cilik iki. Sing niki. Iki? Angsal to? Yo angsal. Ini Nduk, ini Nduk Mega. Ala. Iki sedina urung turu, Mbak. Niki? Heeh. Alah. Mambengi wayangan kae. Ala. Cilik aku biyen kok ngene iki lho, Pak ne. Oh ya nyebut. Kok nyebut waras wiras kok nyebut. Wong blendris kok. Kudike wis sak jempol-jempol. Ngawur iki lho. Rambute ikur pirang ler kowe. Kayak umbelen angka 11 kae. Wah, ora nek kuwi. Ora to? Suhin ki resikan ya meng ora kok ngono kuwi. Biyen aku kepencut karo Suhin ki mergo-mergo banjir gedhe kayak kali. Lah kok Kelly piye, Mbak? Aku ya bareng kali ngono sirku ya arep nyandrak oyot. Wah, Suhin sebelane kleru sikile Suhin. Lah yo sing lawer sikilku. Lah ya apa kok. Ayo Nduk, Cahayu kene. Ngaturke milu sing dalu sik. Sugeng dalu kagem warga Randu Kuning mriki. Nggih niki nyuwun ngapunten nembe pilek dados wonten. Oh, ya ora apa. Mulakno rasa sok jajan. Es. Iki dasare entek suarane Mbak Suhin. Oh, nggih mangke kula mambengi wayangan gek iki mau bablas. Mau iki urung turu. Oh, sekolah niki punan. Mbok ora jagong. Oh, nggih. Nang rongkot mau. Kuwi aku tekan kono kuwi wis turu kowe. Gugat-gugat dadi yo. Dan nggih yo karang yo
Akeh gawean kok ya nduk ya. Lah ya, sing jeneng abad-abate wis nyanggemi iki kaya aku iki tenan, aku iki jane ora rene mau bojoku mlebu rumah sakit masalah gak aku trimo jane enggak gawe. Aduh lagi kepi aku rong tilik lho Pak Ne. Lah negur tilik tanggane lho mlebu Oh, rumah sakit. arane iki ngeluh. Ayo. Saking vokal napa? Langsung. Oh ya. langsung mawon monggo. Apa sing wekek? Ya. Saben dina mung ngalamun jroning sepi semu. Ini mijirah. Yo. Kang Mas wong bagus lilitan disali saya anggrek rucit sing jenenge Mas KPL iki wah tenan. Mbah. KPL lho. Kuwi Kipul ki disikat ora KPL. Kuwi sangka larise iki kendang ki ming ditoke dadi getuk tak getuk tak. Sangka larise wis kentekan. Tanpa ditabuh imuni dhewe yo niku. Sangka larise numbaske rokok sarone lho kuwi mau. Alhamdulillah. Ben dibola jane. Kuwi tendensial. Mangkane Mas katresnaku kesane bisa cenduk lan prasaku
yo penjane Ki Sri Susilo Tengkleng nek gawe tembang yo apik. Jos tenan. Neng Mbah Waluyo Luar niku biasa. gawe lagu ora populer. Lah ngopo? Sogok tunteng bolong tengah nduk paija. Lah sapa sing arepane nembang kok ngono? Zaman biyen iki cilik aku ya gur kuwi kok. Nyanyiane ya gur kuwi mau. Sogok tunteng bolong tengah. Sogok tuntrang bolong tengah. Lah saiki nek jaman Paija. zaman saya maju saya berkembang iki kahanan iki mesti beda. Dadi ya kudu menyesuaikan. Menika tasih wonten setunggal ingkang dereng pun pinangkani. Apa wi? Iki Napa mau Pak Nik? ana sri unengan dipinangane Nek goro-goro ae. Oh nggih. Ingkang bagian ingkang saking Oh, senenge angger rampungan limbukan. saking Karo Polsek mayu-mayu wae. karo Mbah Jaya engko nek gara-gara Mbah Jaya sing nganu mau engko nek ora betah ya mulia ora apa-apa lah gara-gara. Wis sembrono lho sing apik lho. Ya nek ya ora dipinangkane nyentani gara-gara celak ngantuk ya mulai ora apa-apa. Anu, engko bengi isih ketemu lho, Mbah. Nggih, mangke dalu ten kota metro Pulutan. Mangke Nek dalu. ngoten Mbah. Nggih. Saderengipun menika limbuhan kapungkasan nggih panjenengan matur Wah, wontenipun bah. masyarakat mriki. Pripun Mas Dan iki pun Wedangku kecemplungan kewan sangit rasane. malah Wah, lah nek niku nek Mbah Waluyo malah dienggo wedangan. Lah aku nang laran kowe tak uyak. Sitok ngono tak cekel tak bubut pulune kek slametke nggon sentir ke bokonge dis ngono kok enake pol keleman. Nah, iya, Rasa iya. dro mungkin nek sak umurku ngono kuwi kok dadak sing-sing. Esuk ngono nunggu nang laran gua cuthik ngono sendit. Entuk telu nggo lawuh diwol tak setambir kok biyen iki. Nggih Mbak Nyangit, Mbak Nyangit, Nggih. Mas Da sampun apa dereng? Mas pacar sapa? Mas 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 Da. Oh, Mas Da. Niku tenak keserimpet. Nggih, menawi sampun kula tak matur kalian Bapak Ibu sing Nggih. sikile kubak ora mlebu. Nggih. Niki mpun Mbah Oh ampun. nggih, matur nuwun wonten kasanipun warga ing Randu Kuning, pokokipun sawetawis saking kula matur mbok beli kata lepat nyuwun pangapunten kiranganipun saestu sedaya menika mboten tegem mekarakor pakurmatan sedaya kapurba dening swasana. Kula namung nderek ndedonga mugi tak parkuka kalis ing sambe kala seping rubeda jupuh ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedya rahayu kang kestu basuki kang kesti. Cinaketna dening nugraha warga ing Randu Kuning sugih rejeki. Amin. Matur nuwun. Monggo. Ya, terima kasih. Pun niki pun Kek. Nggih, tak neruske lakon. Kan samara pamoring sukma. Sinukmaya winah ya ing asepe sinimpen telenging kalbu.